Para pamirsa pinanggih malih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara Jumat Wage Surya kaping 2 wulan Januari taun 2026. Sesarengan kawula Nathanael Sekadarmanto saking Pepandan Kismantara kanthi ira-iraan ganjaran ing lampah gesang. Waosan kapetik saking Wahyu 11 ayat 6 dumugi 13, ingkang kawaos ayat 12, Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa 1987. Mekaten dawuh pangandikanipun Gusti. Kang perlu ing kene yaiku sabar mantepe para suci, kang padha ngantepi pepakoning Allah lan pracaya marang Gusti Yesus. Rahayu sami ingkang midhangetaken lan dipun estokaken ing sauruting gesangipun. Sumangga sederek saderengipun kita ndedonga. Duh Rama kasuwargan, kawula ngaturaken gunging panuwun awit kepareng tetunggilan kalian sederek kawula. Mugi paduka jebati sedaya panandhang ing sauruting gesangipun. Linambaran asma Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula suwun. Amin. Para sederek, kula pitados panjenengan inggih sampun pirsa bilih kitab Wahyu menika kitab pungkasan ing barisan kitab suci. Ingkang kaserat dening Yohanes putranipun Zebedeus nalika wonten ing pembuangan ing Pulau Patmos. Kenging menapa kok wonten ing pulau menika? Inggih awit ing jaman semanten kekristenan menika dipun kuya-kuya. Saged pun wastani nyawane kados ing pucuking rambut. Inggih amargi tiyang ingkang kasebat tiyang Kristen menika dipun buru, dipun cepeng, dipun kunjara, ugi malih dipun pejahi. Wonten ing tengah-tengahipun kaprihatosan menika Yohanes nampi wahyu saking para malaikat. Malaikat martakaken kabar kabingahan kawilujengan kagem sedaya tiyang ingkang mapan wonten ing salumahing bumi menika. Mulane kita kudu tetep setya nganggo dasar pracaya sing kuat lan aja ninggal pangarep-arep saking Injil. Supados rikala sampun titimangsane jagat dipun pungkasi lan sedaya tiyang menika kedah sowan ing pangadilane ingkang dipun gelar Sang Kristus minangka hakim kang adil. Para sederek, kula lan panjenengan sampun pikantuk pitutur. Sinaosa kula lan panjenengan menika saged-saged ing wanci menika ngraosaken raos gela dipun paidu, boten dipun petung ing sak tengah-tengahing pasamuan. Sakmenika tiyang ingkang tigen, tiyang ingkang saestu-estu ngabekti dumateng Gusti Allah lajeng kados pundi? Ing mriki namung kalih tembung mawon. Nggih menika sabar lan mantep. Kon sabar lan mantep niku Gusti Allah menika badhe maringi ganjaran menapa. Para sederek, Gusti Allah menika sampun pirsa bilih sedaya tumindak menika wonten ganjaranipun. Mboten pitados kanthi nuruti kekarepane ati, ganjaranipun nampi bebendu. Kasa wangsulipun gesang pitados tekun
Tigen kangge kaluhuranipun Gusti badhe nampi tentrem rahayu. Kintenipun menapa ingkang kula aturaken menika mugi dados pemikiran panjenengan. Monggo kita mawas tumrap kawontenan gesang kita. Kados pundi kita ngadepi pangadilanipun Gusti. Amin. Kita tutup kanthi pandonga. Duh Gusti, Rama kawula tuing gesang kawula badan lan nyawa. Kepareng ngaturaken gunging panuwun awit abdi paduka sampun saged ngedumaken berkah mugi ndadosaken kegiatan panglipuran lan pemut dumateng sederek kawula. Linambaran asma Gusti kawula Yesus Kristus pandonga menika kawula suwun. Amin. Mekaten para sederek sugeng ngayahi pedamelan ing dinten menika. Matur nuwun.